Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kelas 8 SMP. Sugeng pepanggihan kali kula channel pendidikan Murlan Candi Luka. Ing semester kalih kelas 8 materinipun yaiku tembang mocopat dandang kula. Ayo bareng-bareng sinau tembang mocopat dandang kula. Bocah-bocah sadèrèng miwiti pasinaon basa Jawi, ayo kita padha ndonga sareng-sareng lan aja lali nganggo masker lan nglaksanakaken protokol kesehatan. Ndonga diwiwiti. Rampung. Oke, bocah-bocah, ayo miwiti pasinaon basa Jawi ngenani bab tembang mocopat dandang kula kanthi ikhlas. Kompetensi dasar 3.5 memahami struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral tembang mocopat secara lisan dan tulis. 4.5 mengubah teks tembang mocopat menjadi teks prosa. Indikator menjelaskan guru gotro tembang mocopat dandang kula, menjelaskan guru wilangan tembang mocopat dandang kula, menjelaskan guru lagu tembang mocopat dandang kula, menjelaskan watak tembang mocopat dandang kula, menjelaskan isi tembang mocopat dandang kula, menjelaskan pesan moral tembang mocopat dandang kula, lan mempraktekkan tembang mocopat dandang kula dengan paugeran yang benar. Menika kompetensi dasar lan indikator. Saniki sadèrèngipun kita sinau ing babagan tembang mocopat dandang kula. Dasaripun kita kudu ngerti artine tembang mocopat. Apa sih tembang mocopat? Tembang mocopat iku saka tembung maca lan papat, sing artine maca papat-papat, utawi tegesipun maca kanthi pedotan papat. Ya, pedotan papat iku maksude ben saben nembang mocopat iku ana pedhot papat, ya, pedotan papat. Ya, misalke tembang mocopat pucung, tak wene tulodo tembang mocopat pucung. Ngelmu iku, nah, iku pedotan papat utawa dipedhot patang wondo utawa suku kata. Ngelmu iku, nah, iku tegese pedotan papat, ya, maca papat-papat, utawa tegese sing liyane tembang mocopat yaiku tembang tradisional kang duweni paugeran tembang mocopat sing rembaka ing tlatah Jawa. Ya, paugeran utawa peraturan pakem. Peraturane nek tembang mocopat ya ana 3: guru gotro, guru lagu, lan guru wilangan. Nah, oke, mari ngene ayo sinau sik ngenani bab paugeran tembang mocopat. Ya, monggo. Ana 3 paugeran tembang mocopat utawa peraturan tembang mocopat. Pakeme tembang mocopat yaiku guru gotro, guru lagu, lan guru wilangan. Nah, ana 3: guru gotro, guru lagu, lan guru wilangan. Guru gotro cacahing gotro utawa baris saben sakpada utawa bait, ya.
cacahing gatra utawa baris saben sapada utawa bait. Jumlahnya baris setiap satu bait ya. Saya berikan contohnya di tembang macapat pucung ya, sing paling gampang ya. Iku enek guru gatra pat baris ya. Iku guru gatra. Ilmu iku kelakone kanthi laku. Siji, lekase lawan kas. Loro, tegese kas nyantosani. Telu, setya budya pangekese dur angkara. Papat iku tiarane guru gatra. Enek papat ya. Saiki ayo sinau lanjutke meneh bab guru lagu. Oke, wis mudeng to guru gatra. Saiki ayo bareng-bareng sinau guru lagu. Guru lagu yaiku dong dinging utawa tibaning swara ing pungkasaning gatra. Tibaning swara ing pungkasaning gatra maksude swara vokal a i u e o ya ing gatra sing mburi dhewe ya, pungkasaning gatra, baris yang terakhir. Misalkan tembang macapat dandang kula, tak weni contoh baris siji ya. Pamedare wasitaning ati. Berarti guru lagu ini i ya. Oke, mudeng. Berarti suara vokal a i u e o. Oke, saiki guru wilangan. Artine cacahing wanda utawa sukata saben sagatra. Jumlahnya sukata setiap satu baris ya. Oke, contohnya coba saya ambil di tembang macapat dandang kula di baris pertama lagi ya. Pamedare wasitaning ati. Ya, iku pamedare wasitaning ati ya, 10 i. Jumlah sukatanya adalah 10 ya, 10 ya. Oke. Iku sing diarani guru wilangan ya. Oke, pada bab ini kita belajar artine tembang macapat lan paugerane tembang macapat ya. Ing pasinaon meleh ayo kita sinau bab watak tembang macapat lan isine tembang macapat dandang kula ya, lan jenis-jenising tembang macapat. Tembang jenis-jenising tembang macapat sik lagi watake tembang macapat dandang kula lan isining tembang macapat dandang kula. Oke, matur nuwun, sugeng rahayu rahayu rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.